Ora turu ora melek ngeluntung. Ani sore asem. Ora ayu, ora elek, tapi lutung kena dae tombo adem. Iku ngunu bojoku dewe. Kaya nurung prauto nelongso atiku saya nelongso kaya ngene nasib dadi Joko tuwa ngalor ngidul ngetan ngulon dadi crito sak ben lamar ditampe para wanita Senin Kemis poso tansah tak lakoni betapote kepingin dang payu rabi opo pancen sik durung teko jodohku nglamar ping pitu ronda prawan padha playu duh Gusti mirengno tangisku iki mboten kia urip ijen rina wengi duh Gusti welas ana awak iki umur pun kathah jodoh kula wonten pundi duh dewa lo tumetes nyendal dodo Joko tuwa kepingin ndang pola kromo duh ibu wonten pundi calon mantu aduh bapak kula pingin momong. Atiku tasa nelongso kaya ngene nasib dadi Joko tuwa ngalor ngidul ngetan ngulon dadi crito saben lamar ditampe para wanita Senin Kemis poso tansah tak lakoni bote kepingin nang payu rapi opo pancen durung teko jodohku nglamar ping pitu rondo prawan padha duh Gusti mirengno tangisku iki mboten kiat urip ijen rina Gusti welas ana awak iki umur pun kata jodoh wonten dewa lo tumetes yen galak dodo Joko tuwa kepingin nang pola kromo du
ibu wonten pundi calon mantu. Aduh bapak kula pengin ngomong plek pitung wong nek bojomu ndablek cepet lawang pinarak ingkang sekeco mirengaken dolorak kidungan kula kula soket dorong tamtu dolor eno mati wes mesti orep eno alam donya sing ati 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 tatati ayo podo dinggoni watak drengkilan srei ayo di ala dolor sepiro suwene tak ibarat nawang laku cuma mampir ngombe ngombe sak konco saiki wis gak jamane kalalan menang padha ru ji ini musibah negara dulur tambang ombrowara sayang gawe susahe menungso tanpa salah uga tanpa dosa kenek bebaya korban jiwa raga sumber lumpur panas ana Sidoarjo gempa bumi wis merata sak donya dulurku sing kena korban sampak kelangan nyawa apa maneh sing cek urip saiki rekoso Jawa Timur Surabaya sumber lumpur porong sida arjo kapal mabur akeh sing ilang musna kapal laut motor sepur pada cilaka apa iki dulur musibah negara sayang gawe susah manungsa Gusti Kang Maha Agung kula nyuwun pangapura kangge dulur
manusia lan bangsa. Alhamdulillah rabbil alamin, ketemu dulur bangsa kulon maneh. Tak angen-angen sedulurane Ludruk Budi Wijaya mbek dulur desa bangsa kulon makin lama makin raket, makin lama makin rap. Contone iki ditimbali panjenenganipun Pak Repan ambek Bu Sening. Sak keluargane akrab ya ambek keluarga Ludruk Budi Wijaya. Iki padha mik main nduk desane dhewe. Sak kampung wis akrab kabeh, luwe-luwe Pak Sanali. Alah-alah, tak anggap Pak Sanali iki pini sepuh Ludruk Budi Wijaya. Temenan. Tiap Budi Wijaya pentas pasti ada Pak Sanali. Enek sing ngelokno jarene. Loh, iku lho dukune Budi Wijaya jarene Pak Sanali. Mulane dulur sampe nek kepengin nekakno Ludruk Budi Wijaya, mbek menawa dereng akrab timbangane ngken tatu-tatu engko kesasar. Sampe nek kenal kali Pak Sanali, hubungan mawon kali Pak Sanali mboten kira diblante. Mboten gelem. Rego apa anane? Wong apian kaya Pak Sanali temenan. Kok aku ngomong ngene iki dibayang nah aku dikai dhuwit gak? Lah takonono lho sumpah gak dikai. Dhuwit nekai aku neng ngekek ana utange dhewe rasa nyaur ta ngono. Sanali. Mulane aku ngarani wong nek apik kaya Pak Sanali. Iki bik menawa dulu-dulu kesasar nek ngendhek Ludruk wingenane jarene tahu ya ngono. Ngedek Ludruk Budi Wijaya liwat sing darani maklar apa calo apa ya apa. Ah mongko anggotane Ludruk Budi Wijaya iki gak nek 100. Paling akeh 70. Lu ngono kuwi dijaluk neraka ambek sing duwe gawe iki 15 slop. Jari cek kurang. Lah niku rawan. Iki nek gak nang dibendung nek gak nang dibrasmi nek ngombrowara sangkana Ludruk iku kaya umbar-umbaran. Mongkone saniki monggo sing ati-ati nek ati-ati kate Ludruk golek wong sing kenal mboten sampe 10 slop kok sampe 15 slop. Nek rokok Surya sak slop iku wis pira lho. Dimanfaatno wong sing kaya ngono iku. Ayo dangdut tak sing genah-genah ning dangdut. Klonang kloneng sarunan bonang gender siter peking lan bonang gendang kempul uga kendang iku kabeh cak arane gamelan. Aku seneng barek panjak kendang nek napa tangane jepaplang suarane banter kaya suarane gendrang sing ngrungokno pikire kirang ana maneh jenenge slentem nek ditabuh suarane ulem
katik sing napa wonge gak duwe gunem tabuhe dek pucuke sak gegem ana maneh ajenenge pekik ana maneh jenenge suling sing digawe bumbung pring garing suarane banter isok jebol no kuping ana maneh jenenge siter anek dijawil kawate ngejer-ngejer nek sing nabu sampak mungker-mungker sing ngerungokno mesti nyair-nyair ana maneh jenenge gender adipasang bumbung dijejer-jejer katik sing nabu wonge rada blater tabuhe endek pucuke jeber ana maneh jenenge kempul anek ditabu mesti gandul-gandul nek sing nabu wonge rada mbegudul tabuhe gedhi mbongkote ungkul nek swarane kendang swarane balung swarane peking swarane siter askrik sampun cekap sairan kula yen nepat nedhi sepura emen-emen ayo manut cak majune jaman jaman alhamdulillah kanca sak pirang-pirang teko kabeh enak metu kok sing wayahe metu ngojo kok mbulesan ae eh bayarane kurang titik ing resula sampe teko omah sapa katok muntup-muntup aku coba melempar manggis manggis ku coba mangga ku dapat ku coba melamar gadis gadis ku lamar janda ku dapat jamane kan wong tua rapi perawan perawane yen bengi nangis wae amar kawati karo manungke mbok jak pringisan kurang ajar panjakmu lha apa nabi ngene ora mesisan eh sing guanten idom dhisik saiki yang krek gajah dari maji jali anjing di rumah alhamdulillah bapak apa di tema bi bapak tuh repan alhamdulillah pak repan nah kau iseng ngepo sih di jalan kau sih bisa berdiri lah iya mempawa ganteng-ganteng ya akeh nah kau iseng di jalan kau sih jasa bisa berdiri alah lah iya nah kau iseng ganteng aku sakpol-pole loh asa Allah lah ini kemarin wis aku kematian yang bingung bekne bobot dikebuk mawon supaya dasa keternyaan rambut cek buatin ada tinggal hei yang krik yuk nah kok dasa kaya ngunuh lho bi
ngono ku sak kilo pira ya? 6000. Eh ya larangan ngono aku. Kae rumahmu kencang ya ya. Lho, iki gak melon ta? Melonnya imu ngono. Ngenyekmu kancane wah kaya gandeng-gandeng kaya bagus-bagus. Bapakmu tukang potong ya? Nah, kok tahu. Kakak ndasmu gundul. Bapakmu kerja nduk ban ya? Ah, kok tahu. Makane ndasmu melontos. Nah, kok kebacet lho, Pak, jenengan iki wau lho. Kok iso alah wis geblake sing digawe temenan iki. Nah, kok iso sing ditokno dagel kok iso biasa kaya ngene lho. Ngene iki nduk kono aku didilati cirek bi 8. Dagelo dhewe golek wong liya. Nyangkrik iki. Maksud iki aku gak kok nyawak enggak. Wong nek wis sirahe ngene iki mesti pikirane tinggi. Pengalamane akeh. Ngomong yuk. Nek kau nduwe pegawai aku jaen nyambut gawe. Aku pegawai aku elek tapi hasilnya akeh. Gak apa-apa sing penting gak maling. Ana ono ndukene. Heh. Ana ndukene. Dicak nyopet rasane iki kok. Beke. Patung ngene wong nyopet lene. Sak ndukur-ndukur ki wong piyayi, wong alim. Mbo nek turunanmu ki wong maling ngono karo. Soale kan nurun mbamu. Ndak sih gundul. Lah iya wong aku mulai lahir biyen yo ndase yo ngene iki lho. Lah kok sampe aku mati kok ijek gundul le. Aduh. Nang jape iki Bi. Jarang kepang. Masalah Bi. Ya sepurane lho Bi. Ndukur-ndukur aku gak ono sing jarang kepang. Mbah lek turunamu. Turunane ayemu ngono. Lah kon majarene ngono. Wah lek kon iki nyambut gawe halal goblok gak ngapusi wong. Aku ora iso lho bikin iki piye. Lah mangkane kon tak tekakno kene tak ulangi, tak warai. Ono sing jaran ono sing gambuwi. Saupamane aku jaran, aku gambuwi. Ya wis, mlek wis iso aku tak nurun. Ngono. Nek jaranane nek wis dadi ku pinter. Kowe gak lewat di jaranan dadi. Dadi apa ki dadi ya? Jaranan nek gak dadi ku gak iso pinter goblok. Awakmu ku wis dadi. Bekne, nek iso dadi. Pesenku pilek dadi ojo mangan dasmu lho ya. Pikir rumahmu iwak klothok ngono ya. Lah wong dadi kan yo gak eling. Engko jarane kon mangan dasmu dhewe ngene lho. Lah kon iso wong mangan dase dhewe. Oh jenenge wong beke kok iso ngayu. Ki beke. Wong beke kok aku njaran kowe engko sing gambuwi engko jaranane nek wis mendem wis dadi aku njaluk ngombe ombe nono. Oh iya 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 wis tenang iso iya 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 ya. Jaranan takut pekakeng dee wis kule wis yo ngomong tapi nek dadi kono. Dadi tiang. Yo, oi dadi ta? Ya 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 ya. Kasep, eh kasep. Lah kon cepet-cepet maras e, Bi. Dadi kaya wong sing kon mbaboe kaya wong teler kaya. Wis dadi ngomong ta. Ngomong lebih. Mulai jadi ngomong. Aku rasa.
ganti tak gorong ya bi. Kok gak ketara kok kaya wis gorong dadi ya wis dadi ya ya wis dadi ya bi. Masalah kon kok dintuti jaran iki lho kok ndupui. Kok ngambu itu kan kok mlaku nok ndesit iku. Lah kon mesti cilik aku ora wedi iki. Jaran kepang iki nek endadi disruwiti ngamuk. Oh. Dan semane omel aja kok sampe kan nyruwiti. Oh, gak kene nyruwiti ta? Oleh. Apa? Nek kok iso nyepet-nyepet terus.
ping kali ini. Ini gendeng. Kali. Antep ya. Kurane ping kali. Berarti kok ngenti dhewe kaya. Lali mangka. Goblok kaya. Dadi sing ngombeni wong pedok sing jalan wong goblok lho. Ya goblok lah apa? Lah sing nggawa banyu lho mlayu. Jalan ke paling ngetokno koyo model koyo ngelak ngono kuwi. Ngelak iki. Eh, aja ditokno koyo aku mung ya. Oh ngono, ya ayo ayo. Karepmu kate nyaur. Ya ya ngombe. Ya. Jerman. Iya, piye oleh meksa kaya ngene iki lho. Ana iki jane dadi apa kok kaya ngene iki? Sami aku sing gaduli Ronaldinho. Ronaldinho. Mangkane kok ya padha ndelok gajulan ya. Mangkane yo padha. Untune padha mrengose lho. Ronaldinho kan yo nyaplok ngene ya. Ngonamu kan yo nyatem. Bapakmu tuh kan gigi ya? Loh, kok tahu? Anak nontonmu merengos ini. Wong karone lek kok kalau nol apa sih babak? Bapakmu bakul sapi ya? Heh. Oh, kok tahu? Utangmu kayak teletong. Bapakmu jadi guru ya? Loh, kok tahu? Maka nontonmu merengos. Jadi guru kok merengos ya gak sambung gitu ya. Iya. Wah! Kamu pemain bal-bal aja? Loh, kok tahu? Makan untungmu merongos. Loh, hubungannya apa, no? Bal-bal itu untungnya merongos. Sepatumu baru. Sepatumu baru ya? Loh, kok tahu? Makan untungmu merongos. Hei, dia ada untung gak ada, Pak? Bapakmu sendiri ya? Loh, kok tahu? B.E. Bapakmu? Tukang kebon ya? Nggak tahu, merongos bilang sembarang merongos, cok nah, ini untungnya merongos wang lorotnya itu mesti butuh duit ya. Nah ini ada cerdas cermat. Cerdas cermat berhadiah yang nomor siji atau jawabannya benar iki 500.000. Wah, lumayan lah ini yang benar? 500.000. Bapakmu pemain sepak bola ya? Kok tahu? Merongos. Eh, wong aku kok merongos sih lah. Mangkane ndase kaya barang. Ndelok e. Yo yo. Berane tak sajuke. Eh, kok ngono. Ali ya, iki gak peduli. Aku nene barang. Kok ngene iki kudu disaduk. Masih kemalah nyaduk bal, mosok iki kok saduk iku lho. Lah kaya kaya bali AC Milan. Cerdas cermat. Cerdas cermat.
jawaban betul hampir 500 ribu. Lumayan. Oh. Ya. Tapi ingat, jawaban tidak boleh nyontek. Oh, kalian nyontok. Orang oleh nyontok. Kalian niru. Orang oleh nirokno. Oh, ini adil ini. Ya, dan nirokno dihukum. Oh. Iki berarti ono pengadilan jalan nyiru iki bener. Pertanyaan cik. Pertama mengenai matek-matekan. Sing dipateni sapa? Mbokmu. Mbokmu dhewe ngono. Anane dipateni mergo nyolong untungmu. Potonganmu kaya tuyul. Matematika. Matematika. Ini. 500 ribu yang benar. Lumayan. Tapi jawabnya gak oleh niru. Niru. Niru di pengat. 5 kali 4 20 100. Alat cili-cili iso. 10 ditambah 10 20. Kok nak dikandani gak oleh niru. Kok niru kan lho. Niru lho sapa? Kita ambil jawaban jene. Iki lho ya apa jene? Kurang polo. Pertanyaanmu ya apa sih? Pertanyaanmu ora oleh niru gak oleh nirokno. Lah sing nirokno sapa? Lah nirokno Sulabi ngono. 5 kali 4 20. 10 ditambah 10. 20. Kak ngono niki sing goblok iki sing ndi sih iki? Aja nirokno ta aku iki cek. Ndok ndi-ndi lek 10 tambah 10 20. Aja nirokno. 5 kali 5 25 cocot. Cocok kok cocot iki. Iki piye? Lah cocok. Mulane aja gawe untu iki ya kok kecantol. 20 ditambah 5. 25. Kan kok prak-prak setra. Anten angel pengen niru. Nerono dadakno. Lah wis bener ngono lho. 100 dibagi 2 50. Bagus. 5 ditambah 6 kali 200 seket pensi gak jaran ada berapa? 7 bagus. Oh, utuhnya merongos temennya ini. Nek ya masa kamu kayak dijawab itu kok bagus ini ini goblok ini yang ngancar sini ini apa sih ini harus yang kempel ini kamu kayak dijawab itu kok 7 yang kena tak salah orang semelo lomba luru terus naik kue pure. Sapa sing tak bedhei? Oh, iya berarti ya goblok iki berarti. Nemen wis kan. Sekarang pelajaran PU. Apa iki? Apa iki? PKI. PU pengetahuan umum. Oh, tak jangan ora pengetahuan untu. PU pengetahuan untu. Pengetahuan umum. Iya. Ayo padha ae PU. Bapakmu cindera. Kok tahu? Potonganmu kaya sogolan. Bapakmu tukang buku. Kok tahu? Enggak ada untuk merongos. Merongos. PU. Pengetahuan umum. Umum. Presiden Republik Indonesia adalah SBY. Bagus. Aku. Siapakah Moden Filipina? Kowen. Lah sing tau mati go Filipina iki lho sapa? Karena presiden, ayo kini presiden utak betok. Oh, goblok tanggal 17 Agustus adalah hari kemerdekaan kita. Bagus. Kalau tanggal 21 adalah hari Kartini, pertanyaannya tanggal berapakah lahirnya Nyi Roro Kidul? Besar. Lesing ngerti lo sapa? Iya. Wong lahir untunge karo kok. Untune kok iso lahir gara kidul iki lho. Sekarang mengenai berlalu berlintas. Sik. Untungmu lependuk mburi iki sik. Untu kok ngelepeh ya. Kenang iso wangel kaya ngono e. Kok iso berlalu berlintas jane. Aku sampe lek ngeden. Gayane lho. Berlalu lintas. Berlalu berlintas. Apa itu? Berlalu lintas. Ya, kira untung. Berlalu lintas. Kok ketok modot ta untuk ya? Ya, kok biyen. Kula buat. Bis dari Surabaya. Wah, angel iki. Bis dari Surabaya. Ya. Penumpangnya 50. 50 orang. Di Krian turun 10 tinggal berapa? 40 orang. Bagus. Yes, jurusan Surabaya Nganjuk. Penumpangnya 10.
5 pertanyaannya. Berapakah jumlah rambutnya? Kau ini Jeffrey sing ditakoni ku sisae penumpang. Nang kok rambut iki lho. Lah aku gorong ngitung rambut ae pecah ndasku. Sekarang truk poso. Truk merongos. Kate muni poso lho ker lambene kecantol ngene. Truk poso. Di dalam perjalanannya truk merongos alah. Truk dari Surabaya muat sapi. Oh, iki anu iki hewan iki. 50 ekor. 50 sapi. Ngerti? Ya, ya. Padahal satu ekor sapi harganya 5 juta. 5 juta kali. Satu ekor. Kalau sapi 5 berapakah harganya? 25 juta. Bagus. Bagus. Mek ngono dak bagus dak. Bagus bagus. Aku siap-siap ae lho. Ro sapi. Gak. Rupane sapi kaya sapa sih? Hablak. Nek jenenge wis tuwek iki yo ngerti ngos merongos nek sapi. Kok ditakono ngerti sapi. Wah, trek dari Surabaya. Wah. Lho. Lele iki lomba muat sapi 10. Neng priyan nyolot loro, tinggal berapa? 8. Salah. Lho, lek kaya ta. Mamula bener aku gregeten aku mah. Goblok. Sapi 10. Teno priyan nyolot loro. Loro berarti kan karek 8. Salah. Lho iki lho menungso nomor piro jenenge? Lah tinggal berapa aja piro? Bener tinggal 10. Nah kok iso pancet kowe mentolot loro kok? Lah nyolote nang dhuwur truk kok. Jadi mencolotnya gak nang jabane trek. Coba ngomong nang jabane trek. Nduk jero mek ngene ta. Nduk jero trek. Antuk goblok. Nduk jero trek. Tasangane ben nduk jero untu mencolote ngono. Lah rumah saya ta mencolot modon. Kalau sapi satu atau seekor sapi harganya 5 juta. 5 juta. Pertanyaannya. Sopo jenenge blantike? Sing ya sapa? Pembunuhan aku gak tanggung jawab. Alah apa pembunuhan? Kok sing salah ya Citra dhewe. Tra. Iku lho balmu ketindian iku lho. Wong gopal loro iki koyo mukur-mukur. Aku dhewe goblok iki. Gopal pemain. Wong pertanyaan gak karo-karuan takokno kancane. Sapi, sapi nyolot loro. Ih, apa iki? Mrene. Sopo rame iki? Citra. Wong telu, sapa situ eh? Sapi. Wong telu eh kok iso rame ne sampe mbrebeki tanggane deloken. Ana wong nguyuh sampe gak kena dimpet. Lah iya krungu suarane Citra iki, Mang. Ini ya. Wong nguyuh gak kena dimpet, langsung gembracak. Terus wengi ku Citra. Ha banjer to. Ha kena untumu kok apa? Sapa sing cerdas cermat, Mang? Citra. Ayen. Gaul bro, koyok pinter-pinter roai. Ojo cerdas cermat, kau tak bani bahasa Indonesia. Ya. Nek ngarani nama, jeneng. Namaku, jenengku. Joker, jenengku Joker. Pinter. Iya. Hei Rene, nek ngarani saya, aku. Nek ngarani nanti, engko. Nek ngarani mangan, makan. Nek ngarani apa? Opo. Saya nanti makan apa? Ayo. Aku engko mangan opo. Bakon mangan telek bangga. Aduh, arek mari dikeprungi arek. Ndasmu lara ya? Sakit, bro. Dasmu lara ya? Kok tau. Mangkane untune merongos. Le, kon tak kandhani. Mas yo ngene aja sia-sia kon ambek Citra. Apa? Lho, sejarah jaman cilikane Saworo. Iki lho seru. Kok
sembrono. Gak sembrono kok. Mangkane sak rombongan ojo sia-sia mbek Citra. Wong tuane biyen? Lho, iki jaman lahir Perocot. Wong tuane iku Soro. Kok iso dalu? Lho, iki lahir waktu iku wong wedok mbokne. Iya. Iku pendarahan. Ngetokno Citra. Iya, pendarahan. Iya. Paling ketangkol untune mbek. Lah kok mbok gerah. Ya karo papa. Ya ngarep oleh akeh kancane gak dimani. Soale gak jadi sasae. Dan bangunan kok blas. Pak, sampean ditinggal arek-arek ambek aku. Wis tuwek apa maneh sing golek lak seneng ah? Seneng. Melok aku mangan gelem ah. Gelem. Oke. Mangan triplek. Mangan om mangan triplek dar. Lo kerupuk diwadai black. Mangan om mangan cahayu lo. Kerupuk diwadai black. Boleh iki lo. Arba. Iki lo dar. Eh? Ada dar. Bok ngene. Dar. Petuk arek sama Lea. Wani biru. Buku mukuan. Bumbung nemu rezeki. Ayo. Cekat. Ada makanan rakyat, wes. Halo. Ayo no. Siap. Halo, Mbak. Omahmu sapa, Mbak? Jenengmu ndi? Kliru. Kliru karo mbokmu. Kok omah? Si, takon mana? Omahmu sapa, Mbak? Jenengmu ndi? Wale. Wale udar. Omahmu ndi? Omahku Tulungagung ngono kaya. Lho lak awakmu. Ya iya. Lah, jenengmu sapa? Citra. Wah, karo dhewe. Lho wis seru, kan lu takon rono. Lah iya. Halo, Mbak. Jenengmu sapa, Mbak? Mbak. Ayo nang aku pemurung tauntal bayaranmu. Halo. Omahmu sapa? Tro, areke ketok ndredeg, Tro. Madhep omrono. Lho, ya. Dek, wedi to? Lho. Wedi. Lho, koyok-koyok jange dikirike tikus piti ngono lho. Halo, Mbak. Ya, Mbak. Wis tawangane wong wali sih. Wani piro. Lah nek aku iki dipek turune cocok. Sopo? Dipek turune. Ah, lah nek wong ngipi. Lho, lah iki pomo dadi bojoku temen dipek turune. Ya jos. Lah mati turune aku dar. Ah, ya njeplak kabeh. Selamat jeblak. Selamat jeblak. Ayo lo. Selamat malam, Mbak. Wadah, rambutnya disemir, matanya bagaikan buah anggur, pipinya seperti buah durian, bibirnya bagaikan buah delima. Jadi kalau saya perhatikan wajahmu persis pasar buah-buahan. Indahnya rembulan tak seindah wajahmu sayang. Manisnya madu tak semanis senyummu. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Kecutnya jeruk pecel tak sekecut kelekmu. Tuku Rexona ta, gak kewecut ngono. Ditakoni wong nyatem ae lambene koyo gembok naik yen. Opo? Kau nak kucing temen tak? Kucing temen tak? Kita itu kau ber. Bisu. Opo. Termaju. Alah. Elba. Har. Ini kau cari dia tu hari kacau sejarah. Alah. Tungkang. Biasa ya kan kau. Jangan mau. Terima kasih. Haji kau ni. Oh, tangannya dewe sing. Ya, Mbak. Asmanya siapa, Mbak? Asmanya. Ndi. Arek pas kok jawil ngene iki. Plek ngene iki. Wah, kroso dhek. Jadi kayak dirambati ular ngono. Wes mari. Loh, iso ngomong.
omongnya baik. Wis mari ya oleh ngoceh. Enggak. Mari oleh ngoceh. Wis mari. Duh ngoceh. Masamu burung ah. Nek ngoceh ku manuk. Ngono. Iki gak ngoceh iki. Lah apa iki gak manuk? Iki jepaplok. Arane wong. Arane. Lah wis kemanisen potonganmu. Heh. Kok ganteng potonganmu. Heh. Jare karek wedok terus. Deh. Ajar aku nyerempet gunung. Nanti ndi wong dijendhul lek tibane lak yo ngene sing geblak. Kok iso ngepir iki lho. Lah pire kencenge kame wet. Bali e. Wet. Heh, aja pengen ngis. Pamerno untumu ngono lah. Heh. Pamerno untumu. Potongan-potongan wis kate mambu lemah. Nek jarak karek wedok. Heh. Wis kebagusin kon. Gak iso sik sopan nek takon arek wedok. Heh. Sopan titik gak iso. Dibalas aja dari ini. Balasan. Balasan itu jauh-jauh lagi. Ada apa no? Lo lagi. Tak balas kok kan kok. Balasan. Ayo balasan. Balasan. Kamu. Dek. Dua masa piar-piar. Apa? Ada satu kalimat yang menyakitkan. Lha wong digodho wong gak seneng gak masalah, tapi ono kalimat. Wong ate wis mambu lemah e kok. Loro atimu, ha? Loro lek aku ngelokno kancamu memang kenyataan apa meneh praene kok tungkakku? Ha? Kok ngelokne iki mambu lemah? Iya, mambu lemah? Asline gak mambu lemah iki. Mambu apa? Klecong. Dak sapi arene kamu. Aku ora ngono. Nek kon ngomong ngono, Dik. Di tempat yang sepi tidak ada orang, gak masalah. Terus? Tapi karena di sini banyak orang, ini di tempat umum, ya. Kamu ngomong seenakmu sendiri. Ojo mentang-mentang ngatasi kono wedok. Lho, kene tak kaplok. Sopo nulungi kon? Kaploken. Kaploken nyotak tokno. Kaploken. Kon gelem tak kaplok Mbak Irung. Liyane. Mas aku yo gelem. Iki nyosor ae lho kok. Lah bene gelem sik kok. Aku dubu jalar. Lah bene gelem kok. Wis, ayo karepmu lundi arekmu. Tolong. Oh iya, Bu. Karepmu apa? Hah? Lho, sing takon iku kudune aku. Karepmu ya apa godhong-godhong aku kok tambah awakmu sing takon aku. Lho, aku iki cinta mbek kon sakjane ngono, tapi sadurunge kon wis nyelathu mangkel aku. Oh, loro atimu. Ha, loro. Nyambek kok. Karepe apa? Nggih. Ngelok no nyambe, arek iki gak diwedi arek iki. Gak wedi blas. Eh, kon dadi wong wedok kok cik kendele. Kon nduk ngarepku ojo macem-macem. Kon durung tau dikrayah bedes kon. Durung tau. Eh? Durung tau. Durung tau dikrayah bedes. Durung tau. Ya, entek nono. Ya. Ayo krayan. Ayo. Niku lho. Ayo. Yo dikrayah bedes to rene bedes. Ayo aku bedes mau ya. Ayo ta. Bedes tak rayahe kene. Ayo, balkon di. Hei. Berat golal gelatnya tuh. Heh. Lah iku balku digowo loro karo. Balku-balku kok ini ganti bal. Bale iku dikira pertandingan ono Euro, Piala Eropa. Kok ini ganti bal wong balmu ireng koyo mbote iku. Dia ini ceblok sito. Wes karep sampean nyapa? Aku ngene dik jujur ya. Iki mau kanggo anu awalan. Asli kepengin rek kenalan. Oh, kenalan. Kenalan, Dik. Jenengku Inge. Inge? Iya. Wadah. Sesuai dengan namanya, jenenge Inge. Terus sampean? Aku Darmaji. Iki nyambi kok? Citra sing wedok kon terus jenenge. Sapa? Tul Kiyem. Bapak jenenge bojoku Sipon. Sipon. Asli. Karepe, karepe apa? Wong loro iki karepe apa? Gak. Iki nek memandang dari apa ya postur kon iki ketoke wis setengah ngono. Mbah wis keluarga mbah durung. Aku gorong keluarga. Betul. Ayo Dik, tak terno mule. Engko tak traktir mangan nang ndi ae? Ya. Melo sipon. Melo takon melo sipon.
Decak. Pan sipon. Karep sampean neterno aku mule ku karep sampean ya apa? Hah? Ya gak apa-apa lah ngene mari tutuk omah kon ku tak tinggali dhuwit terus kapan maneh aku dilirukno maneh ngono lho Dik tak apeli. Maksudnya? Ya wis. Lah maksudnya apa sampean niku kok neterno-neterno aku mule? Ya ya ayo ayo pacar-pacaran ngene lho. Pacaran. Iya. Sampean. Ya nek karep ku ya cinta, nek gelem. Nek gelem ngono lho, Be. Wis tadi kon gelem karo aku. Cinta, Dek, Cak. Aku cinta awakmu, Dek. Dek, sampean niku sadar, Cak. Nek ngomong aja ambek turu. Sampean ngene iki yo, wong potongan-potongan kok sampean ngene iki ya. Nduk gonku iku trimet iki apa sih? Dideplok gejamene jaran. Gak pantes potongan kok sampean iki. Aja ngono ta, Dek. Inge. Apa? Kamu tahu Jakarta itu jauh, tapi aku ingin mendekatkan hatiku dan hatimu. Preketek. Bapakmu tukang sate ya? Karena kau telah menusuk jantungku. Bapakmu, bapakmu jual berlian. Oh. Jual berlian. Kau tahu? Sing puitis ngono lho. Kamu ingat? Kamu tahu tali rafia? Enggak tahu. Itu untuk mengikat hatiku dan hatimu. Kamu tahu matahari itu terang, namun aku kepengin menerangi hatimu. Bapakmu tukang guli bangunan ya. Makane raimu koyo cethok. Kamu tahu layangan? Karo. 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 Wes koyo mbel to. Ya Dek, jujur itulah pengakuan yang tidak bisa saya pungkiri. Aslinya aku seneng mbek awakmu. Dek, Cak, aku harus ngomong bolak-balik sih. Jangan kok sampean wong loro ngene iki gak pantas dadi bojo kok pemenang menyatakan cinta nang aku, Cak. Lho kon suwe-suwe pantas. Ah, gak pantas, Cak. Enek enek paribasane, Cak. Gak erok, gak sodo, Cak. Gak dapat yo gak ketan. Gak melok yo gak kentil, Cak. Gak arep yo gak doyan. Iki lho gambar. Arek iki wis gak asli. Buktine gak serok, gak sodo, gak ketan, gak dapat. Gak melok, gak kendel, gak doyan, gak arep bareng nemplok ngene prek mesin lak muni puk ngono. Iki mung iso prek ngono ya. Ngono wae ambek paribasan sik. Tak walese. Nek kediri lupa sepeda sik. Surabaya aja takon. Lah terus. Aja takon ya takon barang. Oh, Surabaya aja takon. Darwaje. Iya, Kak. Cek eling Dek Dek. Toyul. Toyul batuk moncrot ngono. Aja gampang reng moreng po. Lho iki lah Kakak Madura. Iya. Kak Sati. Aku ngelakoni itu sebab aku mari topo nok Gunung Ijo, Gunung Kuning, Gunung Abang. Oh, Bandar Camjiki. Benjo. Aku tadi wong tuwek saiki, Jong. Heh. Tadi wong tuwek tuang marasno wong loro, wong kepingin soge, wong dagang-dagang mesti nang omah. Wong dagang iso. Iso, Jong. Apa wong golek jodoh? Masalah nang kono, Jong. Rame nang kono, Jong. Buktine apa? Wingenane ngarepe omah. Kate dagang mie ayam. Jaluk syarat nang awak aku. Teko. Takek menyan. Langsung tak deke banyu tak kongkon ngursawurna nang rombonge. Terus? Apa rombong disorong gak ono sak jam sentek mene yong laris ya kak yo. Eh? Laris yo. Iya nublek iya laris dong ya iya laris iya upamane apa kok diinceng yong senublek yo. Nah saya ini gini kak iya ini pomomong jejuduan, bebujuan iya. Rumah tangga apa ini? Yo Mariono oleh seminggu yo. Bendino tukaran geger terus. So isuk gelut sore gelut. Apa sing lanang njaluk syarat nang omah? Esuk isuk langsung yo. Apik wae yo. Aman gak omong blas. Gak geger ya. Enggak lah. Rukun ya, Kak. Bawa pegatan. Rukun gendeng aja ning. Wong pegatan nek dipamerno. Kak ngene, Kak. Ono dagelan kena setruk. Sopo iki? Tangkeme karot ngene. Melakune ngene. Lah, dikawon nang omah tak suwuk lan-lan isuk matek, Jong. Ya kon mrono cek cek gelis matek. Sing dagelan sing setrup sapa? Ono tanggaku tutuk sampeyan. Lek sampeyan ono sampeyan ono tambane wewe dhewe. Setrup apa setrup? Kan untune merongos. Iya. Ono bintang film, bintang penyanyi, Jong. Untune merongos dikek kawat.
limang tahun pancet merongos aku duwe sekepe nah iki sik sik nek tambanono aku bentak mrene yo tak bosen ini kan selama ini sampean kepengin gigike ngroto rata pumpung ketemu kakak jare nono artis sing merongos iso diobati iso nah, iso dipangur lha iki cek roto tak sampai 5 tahun tak 10 menit untune wis mlebu dhewe yo gak apa-apa sing penting masih tuwek ganteng ngono lho Pak. Yen nek mau nari kan oleh ndoke bledek. Iya. Nek iki tutuk teko gunung yo. Yen nek mau nari kan oleh ndoke bledek. Iya. Nek iki tutuk teko gunung yo. Iki gawe apa? Geng ratakno untu. Pokoke iki ditampek lon alon langsung mlebu untune sampeyan iki. Apa jalo ditampek? Gelem ora gelem. Iya. Iki batune anu iki tanggane ponari iki. Lah aku rela iki diasap karo iki yo yo ora mendel, Prak. Ya apa? Babras kabeh. Jare jangkrik iki tak tutuk gatokmu bosok niku. Pringisan dukun kurang ajar iki. Remas ayo penanggonku. Paling permerkosa bojoku kon. Maksudnya aku sampeyan dadi dakelan jaga merongos. Lho iya lho. Lah mesti golek sandang pangan iki opo tangamu? Lah ya tak tapuk iki. Ya tak tapuk, tak tapuk. Sembarang kabeh ku lak perlu bukti sih. Lah lho. Kakak iki bicara. Ya timbangane geger wis ta. Sih ayo dicacak dilu. Tak takon iku ngawur ajar buan kono. Bop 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 bop. Ojo dituwa. Bop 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 bop. Kok di gua dong? Ini loh dek, aku tulung ono, aku seneng karo arek wedok. Aduh bosen aku nolong dagelan tok. Nolong apa sampean niku? Ya gak, aku dinyak arek wedok. Aku jenenge kon niku. Jenenge Inge. Masalahe? Ya, persoalane pomo gak rebek aku gak masalah. Lah terus karepe sampean? Wah, ada apa nek arane? Ngomonge nyangklak. Iki lho. Gambarmu. Ora ketan ra gaul terus ora sotel. Ora doyan ra arep ra mel ora kendel kok gambarmu. Enek ngene aku. Oh, tadi gambare sampean tok kene. Cepet. Cari sampean gambare tok kene. Sampeyan nek sanggup, nek wis berhasil arek iku gendeng lalar pager, goleki aku wis ta, njaluk apa? Kepengin cinta nang sampean wong loro. Tapi ana syarat kok cok digawe dolanan tok. Iya. Iya. Tapi tak takokno sik sarene aku duwe Krishna go keke. Nek iki sampe gak iso tok mantu berarti gak jodoh jok jodoh njaluk tolong banaku. Iki jenenge pusaka apa iki? Nogo keke. Duduk nogo gini. Nogo dedek. Nogo keke. Nogo dedek nindik untul. Iya merongos. Sepurane jeng iki negara itu. Iki lho negara iki. Ojo ngono ta. Mingkem jangkeme. Lah ngono. Mingkem kok ngono kok kelate kok corot. Sing ngopi ta. Ah. Kak, ojo dikon mingkem pegel iku, Cak. Bencak jarno cek waras. Eh, nogo. Kon jalo sarap benah. Ba banja banjirian. Mingkem jangkeme. Ya. Bo. Darmaji ku yo. Aku? Iya, iya. Iki ono kancaku Darmaji ben sapa sampean? Ronaldinho. Ah. Citra. Yo ngono ta. Kopoken kok cita iki. Citra kopoken. Sampeyan iku lha nang kate jaluk tolong aja ngomong. Iki cek kena arek aja dirusak. Ono Citra Bandar Maji jaluk tolong nogo keke apa sampeyan gelem nolong ta gak? Waduh, Dar. Pancen jodohnya sampean ben Citra ngara. Semosa umur-umur Citra. Bah, darem. Maune aku gak percaya. Iya, begitu keris ditakoni lho sok munggah dhewe. Entup, entup, entup ngene. Kon ketok apa enggak to? Sik coba. Eru aku. Tonton ta. Nogo keke iki ana Darmaji ben Pak Citra kancaku jaluk tolong. Nek panjene sampean gelem nulung wong loro, sampean kudu tok mantu ya. Lah, Darma. Berarti keris ampuh kae. Ya ampuh. Kana panapane. Lah iya kok iso munggah mudun. Soale pake tali jong ditarik. Aduh. Ojo dibakok endo, Dar. Ayo dipacul mari do kene. Kok dipacul. Iki tunggale ngene kae, Jar. Aku iso kelat-kelat lho, sore kelat lho. Ya kelat to kene cepet ngene. Wes kapal bontet. Aku gampang nolong dong, jangan kuatir.
iki kadung oleh lali gurine. Ini bah, tapi ojo-ojo dipangan iki karene monyet. Loh, iki dikekno sapa katene? Belu gelu, sik dorong. Iki kekno ingat tapi ojo dikekno gak arep. Oh, ana duwane. Duwane tapi ojo diwaca dek lambe, diwaca jero batin. Ya nek iso macane gak? Duwane dirungokno arek loro. Kontile sapa sing kantil-kantil? Kontile Citra. Siji. Sik, guru ngampal aku. Lah, kari Darmaji. Ya, Pak. Telo kontal kantil. Kontile sapa sing pating kemantil? Yaiku kontile Darmaji. Til kontal kantil. Hati-hati dan kontile sapa sing pating kerantil? Kontile Darmaji. Dah. Pangane aku. Awas, untumu engko bae nyantol keliru lho, Gung. Til kontal kantil. Ayo. Awas, untune. Hati-hati dong. Aku sama nih nyantol untu walau pas kon ini terusin nyantol untu malah orang tele kon tele sopo sing pating kerantul kon tele ku dewe tapi ojo diwaco di lambe wacon jero batin khawatir keliru ya oh sampean sing awake cilik iki sing gede iya sing gede gedange gede sing cilik gedange ya cilik ana syaratte ya nek panjene jodoh kudu baleno itu oh ojo gak masalah ojo kaya tangga kowe tane omah baleno itu tata aku diidoni artine baleno itu iku duwe ya ojo kuwatir iya nek kadek arekku wis keturutan kewantil aku tak parani nang omah kak iya bagus tak robohno omahmu bagus pak wah yo ditandani sing lek yo dirobohno dadi apik ngono lho oh iya pokoknya ingat kelakon kena sesama dik gacok mbokmu nah ini dar tak deket ini bejo-bejan ya dar ya iyalah pokoknya gak oleh pokoknya gak oleh iran pamane kena aku ya ada juga ngersulah arek kandang pasar gue liwat gini petuk iki mesti dipangan nah gue mbok sing dipangan sing rekku apa wekmu nek kena aku aja lor hatimu nek kena kon iya sepek mana lho til kontal kantil kontile sopo pating kerantil kontile Darmaji aku wedi keliru awas saiki awakmu untumu lo jogon lo kontil kontil ku dhewe ngene sama keliru aku tenen wong akeh iya titikku aja ide-ide ta dar kiri aja di sio-sio dar pokoke awake ku sing gedhe ayo diintip to kok diintip tuh kok buri gedek ya, udah gedek ntar maji bawa engkong cocok lah sih bapak Nio ini ngapa sama kan takkan dari takkan apa sih takkan ada oma nunggu oma eh kok gerang kok senangannya cocok lah itu loh kuyuran aja, boleh siapa sih? Iya nduk, senen ada bapaknya ada gatuman ngkong-kong tunggu omah ngelutuh say itu jangkai karpe dewe ini jajan ditinggal bareng-bareng itu pak, gak api pak iya gak ngono, awakmu mari tekan disin nduk kok dolin? Dolin? Iya kok cek enak dolin nih lho wayahe olah-olah lak ngono. Isih kliru iku ya sampean kok sampean tak kono ndonga tak kono olah-olah. Hah? Tak kono nadang? Eh. Aku sing nang pasar boleh janganan. Oh. Dadi anak blonjo bapak kono olah-olah. Iya. Aku nek masak jangan keliru ya apa? Ayo. Ya, apa kon iki lho. Ning. Pak. Hah? Aku mah godhog suwek kok ya. Kapan? Ya iki mau, Pak. Kon kok gak omong. Aku godhog suwek Pak tak tinggal ngono. Ayo, Blon, kok timbangane sing nak
depan. Wah, wah, wah. Sese. Wong garang masa ditinggal nang pasar diluk, tinggal metu diluk wis ocol ae. Gedange kok loro kok gak santeke pisan. Piro lho situ? Nah iki. Wis kemai. Ani ku godhog suwek. Mayan lumayan. Dari wong. Wah, malah setengah mateng lho. Eh, Dok, ingat. Eh. Suweke jek atos dipecahi ngono lho, aja wongkol-wongkol kaya iku. Mas Dar. Mas. Eh, Mas Dar kakekmu ngono. Kon. Heh. Mas Dar. Eh, iki bapak. Yo. Mas Maji nang kono ta, Mas. Ingen, Dok, kan mau liwat di sini, Dok. Madar. Hei. Madar Maji. Ingin. Mas. Hei. Mas, aku melok, Mas. Hei. Kare ini ya apa, Rek? Apa liwat sama leak mau? Loh. Wah, kare ini babak. Loh. Kok mandiri kamu? Rek iki rek. Kon iku lapo ket mau gak celuk-celuk. Kon lu nggo kene ket mau letak idek gepeng kon. Waduh sakene rek lungguh dhewe. Eh dibuka klambine. Ayo. Kaose. Lah. Kon timbangane kepanasan kudanan ya mlebu nang guwa cekno aman ya. Enak betul rasanya, enak betul rasanya. Loh, ana lindu ta iki? Loh, ana lindu ta? Loh iya iki kaya masjid Citra iki. Mas Citra. Aku sayang padamu, Mas. Aku aja ditinggal, Mas. Ayo nang bangsa kulon, Mas. Mas. Ayo. Loh, kok nang endi kon? Mas Citra, loh, kok mlebu mrono? Oh, Mas Citra. Oprek, oh, gegerku kok anget-anget iki. Mas. Mbok empuke rek. Cinta. Aku cinta. Cinta, wong gorong kenalan kok cinta. Wes to Mas, gak usah kenalan, pokoknya nang ati aku cinta. Eh, dilepaskan. Aja ngene aku merangsangi kok. Mas, ngene kok. Dilepas dhisik. Mas, aku kudu ngene. Heh. Mas, aku kudu ngene pisan. Eh, kono aja ndandut ngene. Gak seneng blas aku ngene iki. Mas, ngene iki aku gak arep kudu nang jamundok kaya ngene iki. Ale. Ale. Jamu. Dilepas. Oh yo. Sik, tak takoni. Kon lak ngenyek aku sing mang. Jare ngene, gak serok, gak sutil, gak ketan, gak dawet. Gak melok, gak kintil, gak doyan, gak arep. Iki lho gambarmu. Duh, mau Mas, saiki cinta kok. Apa? Saiki cinta.
tidak saged. Aku cinta, Mas. Tidak purun. Aku wis kudu arep, Bro. Heh? Wis kudu arep. Masa? Ya. Ya ya yuk, ya ayo nek ngono. Premium. Gak sopet dariku aduh mati aku aduh Dar lah itu sok kena awamu Dar ya lah mak lah janjian kena kon aku gak loro kena aku kon jojo loro berarti gedangmu yang mangan iku lah iya nah gedangku terus nyasar nanti aku mau ya gak ngerti lah. Ya, ya saya kena-kena yang ngono lho. Masa di tangan kiri. Tapi nek loh, kok sapa blakrak nang cek ngono-ngono iku. Loh, celuk-celuk jenengmu lho. Loh, celuk-celuk jenengmu iku lho. Loh. Terus rabi intro. Wis kadung kenek kok. Kuwi sapa iku? Pemain sinetron. Wong nyelok-nyelok jenengmu ngono lho. Masa nyelok jenengku? Iya. Mas. Innalillahi wa Mas. Aku ngulai merana-merana sampai tak siap no wisan jangan bicara apa sahu kejangku mesti disosor ini ya takono takono no sih bawa iker mas aku wis kero kenal turut ono tak dulu mas padar jeruk makan jeruk turut ono dulu kena lo ya wis gaya iku mang lapi gaya iku mang lapi ayo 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 jendi masalah gaya kalau jengking mang lo gaya kalau jengking mang gila nyumpong masa dulu makan jeruk keroken kabe dulu mas kok gak ngesan nonton dulu jeruk ini kemeriak gitu loh kena loh kamu orang yang ngono kamu kok kasar ini geten aku ini dukun gendeng ini mau nek dukunnya manjur ya cuma salah sasaran gak rezekimu dan mas hati mau ayo makan lo itu jauh jake kok di itu di jauh hei aja bedanya aku sayang namun lo gila nyumpang lo aku lah wis ngomong pokok jodoh balik no itu aku bayar duit. Lah tak idoni ngono lho. Balik no itu diidoni. Ya apa iki, Jong? Dik sabar, takon. Dik, wong tuwek iki sapa? Bapakku. Lho. Kon mang nang ngene embong mang ketemu gedang loro. Heeh. Kon mang gedang ijo ya? Mang gedang ijo. Oh bener. Sampeyan mang mangan apa, Pak? Gedang apa, Pak? Eh, Pak. Gedang ijo. Kuning ya? Kuning. Wong mangan ora ali. Ya gak, soalnya wis rada owah. Ono, mungkin kene-kene iku. Mangan gedang cilik udul. Kene sawo. Kene sawo lali, iya. Aku ngesakno iki ya ngesakno bapakne. Karepe sampean. Sampeyan warasno sik. Oh, diwarasno. Ya. Sopo jenenge, Mas? Inge. Inge. Iki tak jalukno iki. Cik lali, Mbak. Ah, wis. Ngomong iki lho kene ae rusak iki. Wis waras kak. Iya waras. Iku wis waras. Wis iki jarno ae. Yo gak usah iki wis. Iya. Mbeja. Tolong Mas. Gak usah. Waras Mas. Gak wis aku diidoni. Iya Mas. Jarno ta tambah cinta men sampean. Aku kate dikapakno. Diperkosa ta. Iku jarno lagi ku. Iya. Ayo. Potongane koyo gambas. Dar ayo. Jangan cetok aku tak gendeng. Ayo ya, kamu sayangku di dunia ya, waduh bu sing gendeng malah aku bu berapa ciuman mesra ngono
Tolong apa dadak nang aku? Di warasno. Nyambil wae ngene. Sik sik, wis nang warasno. Iya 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 iya. Aku tak ngomong mbek bapake. Wis. Dikapakno aku iki. Lho. Aku ditambani. Lho. Gak kerasa. Gak kerasa, Dar. Wis kawet, Dar. Kayak masuk, Dar. Ya, gak waras. Gak waras. Terus, terus. Gak waras. Aku gak waras. Ayo, waras mana? Waras mana? Ayo, waras mana? Bajak ngono, men. Waras mana? Ya wes, waras. Zek, aku tak takon. Sampeyan wis sadar? Eling. Ah, mulai kare. Sampeyan ora apa wong lanang go ngene-ngene iki. Iki garapane sapa sih? Hah? Garapane sapa iki mau? Eling, Dar, eling. Loh, ngene ngene. Eling nang anake, Dar, eling. Kok niku lha apa kok melok rene kene? Kon mari dikeroyok arek-arek iki. Kon niku lha apa? Malah gak sedih kok sama aku. Lah bolo dengkul kaya sedeng. Eh, puret. Puret. Ayo pengen roh aku. Iki anak sampean. Hah? Asline nek aku gelem ngrusak anake sampean tak rusak, Pak. Lah kok ngono? Sini wong sakmene kae. Karena apa? Aku kepengin ngelingno sampean. Anak sampean sampean tuturi, misal ketemu arek lanang nduk embong di sapa? Coba ya, kongkon ngomong sing sopan. Masih gak seneng biar lanang gak masalah, tapi ngomong sing sopan. Sebab nek ana wong lanang nekat koyo aku, nek anakmu digawe gendeng, gak dirapi mek digawe gendeng tok, sing soro sapa? Oh ya. Rene. Kandhane sing apik, Cuk. Kon dadi arek wedok, mojo putri. Kon aja jatuhne namane bapak. Kon ngajeni ramah tamah sopan santun karo sapa-sapa ae. Aja gampang nyaci maki. Ngono lho. Nah. Bapak iki malah melok-melok. Soale ngene ya timbangane engko sora mburine lebih baik dihati-hati sak durunge. Ya wis sepurane ya, sepurane anakku. Ya. Mulya, Dik, sing hati-hati. Mumpung-mumpung sadar sing bapakne. Wis ta? Wis ta? Ya iku mang di anak wedok nyelowat. Karo mana sing salah tetep jati modar. Lah opo? Lah wis seru ngono digawe bocah dalan-dalan. Jenenge kanca jalu tolong. Ya aja ngono, ya lek pedho sing iki si perawan. Lek siapa mandhe bojo lak male geger padha nek kon ngedu wong. Lek ngono sok-sok nek bongen pun gak gelem jalu tolong maneh. Iya. Nek ewah iki perlu mesti teko nang awakmu iku jeneng jalu tolong nang awakmu. Iya yo bener sampean yo. Iya. Ya.